Kocrat kacerita. Alah apuk-apuk kowe engko. Kocap kacarita mok kocrat kacrit. Kocap kacarita. Kocap kacarita. Bumbune kecap campuri mrica. Yo, wah iki dicari casu mesti iki. Dicari cakirik. Ana rondo dadapan duwe anak loro cacahe. Loro cacahe. Sing siji jenenge Mimi ini. Mimi ini. Sing nomor loro jenenge Mimi ono. Mimi ono. Mimi ini tanggapan melu dalang kondang tengkleng. Yo. Sing nang omah sapa Den? Mimi ono. Gila. Rondo dadapan anake loro cacahe. Loro cacahe. Siji Silitingi, Silitini. nomor loro Silitono. Silitono. Anak sing nomor siji nderekke Pak Tengkleng kuwi jenenge Silitini. Silitini. Sing nang omah sapa Den? Silitono. Gila nih.